Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajmain wa salaman tasliman kasirah amma ba'du. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayati liqaumi yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim, an-nikahu sunnati faman rohiba an sunnati falaisa minni. Hadratul kiram para alim, para kiai, para ulama, pangarso agami ingkang kepareng rawuh, linanggung Bapak Kiai Ahmad ingkang kula bektosi, Bapak Haji, Ibu Hajah, Bapak Ustadz, Ibu Ustadzah sedayani berkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bini sepuh, adi sepuh, kasepuhan ingkang dahat kinabekten, Bapak Kepala Desa ingkang saestu kula hormati, Ibu Kepala Desa ingkang kinurmatan, Bapak pangarso pemerintahan sanesipun ingkang kepareng rawuh ingkang kula hormati, Bapak Ibu tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, keluarga ageng sinularas ingkang kinurmatan, anak-anak kula karang taruna muda-mudi ingkang kula tresnani kula banggaaken, linanggung keluarga ageng Bapak Saimo Siswanto, Ibu Surati ingkang hamengguing gati, khususon kagem anak Mas Temanten Sarimbit, Mas Gunadi, Dik Tutik Susilowati ahli madya kebidanan, ingkang kebaing kabahagiaan soho ridaning pangeran. Muslimin muslimat rahimakumullah, dalu tasyakuran ngunduh temanten ingkang dipun adani Bapak Saimo Siswanto, Ibu Surati ingkang lenggan menika, monggo kawangsulan malih sesarengan kita ngaturaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Menggah syukur kita sami, monggo kita ketingalaken kanthi wasilah wausan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga kenikmatan kanugrahan paringipun Allah ingkang sampun kita tampi saestu mbekta dhateng kabegjan kamulyan gesang kita sami, wiwit ngalam donya langkung-langkung benjang wonten ngalam akhirat. Amin Allahumma amin. Wausan sholawat salam bikauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo Bapak Ibu duwe tresna ning Gusti Kanjeng Nabi lantaran sholawat, nyatane tresna bakal nuwuhke kekuatan. Nggih, monggo bareng-bareng, muga-muga kanthi lantaran sholawat enteng nindakke dawuhe Gusti Kanjeng Nabi. Muga dicatet didaku dadi umat Gusti Kanjeng Nabi.
linangkung panyuwun pandonga kita rinten dalu Bapak Ibu, mugia minjang dinten kiamat kita sami kalebet no gulunganipun tiang ingkang pikantuk syafaat saking Gusti Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Pidi sepapa para rawuh waseng gati dalu niki sepisan Bapak Saimo Ibu Siswanto Bu Surati nyuwun tambah donga pamuji mliginipun tumanduk dateng anak Mas Temanten Sarimbit nggih ketingal lenggah Mas Gunadi Dik Tutik Susilowati ahli madya kebidanan. Bismillah nggih bareng-bareng didongake temantene mugi keberkahan tansah nyartani dateng Temanten Sarimbit. Mugi ridane Gusti Allah rumentah dateng Temanten Sarimbit. Mugia keluarga ingkang kabangun Mas Gunadi Dik Tutik Susilowati ahli madya kebidanan saitu dados keluarga ingkang bahagia, rumah tangga ingkang sakinah mawadah warohmah, enggal pinaringan tambah talining tersedo wujud putra putri ingkang solih lan solikah. Genya makaryo Mas Gunadi Mbak Tutik, mugi Allah paring kelancaran, Allah paring kanugrahan rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang berkah, tambah ngibadahipun dateng Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jodoh keluarga geng sinularas ndonga gawe cakepan sing bagus ngudang anak. Bismillah nggih dungane jenengan sing mandi win gawe cakepan donga sing mandi niat bismillah ndongake wong liya ki sejatine ya ndonga nggih awake dhewe. Nek seragen ramatuk kapur wa dadi kendangane malah saya jos ya dhewe ya. Gak diunjuk, didahar, eh, moga-moga Allah paring ridho dateng donga kita sami. Amin Allahumma amin. Kami dewa
sing duwe saben wong tuwa ki seneng anak-anake nampa kamulyan. Ngono Mas Gunadi, Dik Tutik dimulyakke jenengan. Ditresnani jenengan karo wong tuwa. Ya mung pesen kula aja lali karo wong tuwa. Sebab nopo? Jaminan dungo mandi ki enek telu. Siji dungane wong tuwa nggih anak. Dungane wong tuwa nggih anak. Sing nomor loro dungane wong sing lagi lelungan. Dene jangkep nomor telu dungane wong sing didolimi wong sing dianiaya. Ya niki mula monggo dek diterima-terima newin ya witake. Mboten ya karepe wong ki ya sok-sok ki ya. Lho niki mboten kok napa-napa karepe wong enek nyalon lurah ping telu ra dadi terus nekat ku enek ora, Dik? Jane ya enek wani lah ning rasida ya enek. Iya. Lha. Kemploh rek nyalon lurah iki lurah apa? RT ra dadi. Ning ya donya kene ra enek kemploh ngene ya ra gayeng kita itu. Sekolah aku iki gayeng enek kemploh dhisik ya ana. Lha niki ngono Mas, Nduk. Nggih. Muga-muga nggih tulodo. Nek wis didongake wong tuwa, diprihatinke wong tuwa, diritirakati wong tuwa. Kados sing nyata genah anake lara e, pake mboke duwe nadar. Muga-muga nek dikeki waras lestari ngasih kelakon rabi. Niki tanggapke gong. Lah ya. Tanggap ke campur sari dilakoni, tanggap ke gong dilakoni lah ya. Wis hiburan semino kaya melosek ngaturi kula rak ya elak ya deh ya. Lah kandani, wong tua kinduwi patem boyo Gus, anak polah bopo peradaan. Namung karpe anak ke dituruti karo wong tua. Ya mung pesen kula Gus, nek wis do nampa kamulyan, nek wis do nampa bagus, ayo aja pisan-pisan nglalekke wong tuwa. Ridhollahu fi ridhol walidaini. Lho, gandrung kapirangu. Sing gandrung anake, sing pengen rabi anake, sing pengen kuliah anake. Ra urung sing tele-tele ragat ya. Rungok nele, rabi ya doh mentekan kliwonan. Macara entuk metep kono rak ya telung beruke cukup jadi ya. Ya. Thank you.
Adi jenenge wong tresno, wong gandrung. Lah iya, tenan deh, Masya Allah. Nggih, cara diurutke dilaku kabeh do tau ngalami, kabeh do ngrasake. Ning gandeng wis jejer pesen kula itkon mantepno pilihanmu. Jadi ya ben rada mantep ngono cara lurah dujungan karo lurah tenggake jejerke kono ora yo matuk. Lah kowe iki lah arep mboyong rene kapan rek wis rene terus iki. Urung diunduhi rak ya elok deh. Seunduhke ya tanggapke gong ora ya. Nah ya jejerke jadi ya kelakon dadi lurah entuk lurah ora sejarah. Nah ya lurah tenggak sing dadi lurah sing kono nang sawah malah pake. Lah ya. Lah ning jenenge wong tuwa garap sawah anak ya seneng iki. Padha mawon genep setahun Mas Gunadi rabi karo Dik Tuti kelakon di anak. Lho. Slabo sing bayi mantune sing dianak anake lanang ra urung sing ngedusi ya. Ngono ti ya. Lho tenan mangeling-eling ora kok wong tuwa di ngono gak seneng malah seneng di. Coba umure putu genep 4 taun mantune wedok kerja anake lanang kerja ra urung putu sing nyekolahke ya. Lah sing penak anake warung ya bae. Mula patem bayane wong tuwa niku anak polah bapa pradah. Syukur yo dadi anak ngimbangi duwe tresna nang wong tuwa duwe patem boyo mikul dhuwur mendem jero. Dipikul sing dhuwur. Ayo diketok-ketokke baguse wong tuwa. Mungkin ngetokke ngene kok ya. Moh. Lah ya, pemboke pake jenenge elek, gak bagus, kurang gaul. Enek lho Dik, anak ki isin ndaku mbok ira ya elok Dik. Lah ya, sing rada nganyel kene iki rak ya moh mboke, moh pake gelem sawahe ngono enek ora? Cara enek ya cah ngagel kono ketoke. Lah ya. Lah ya, moh mboke moh pake kok sawahe gelem. Lho, go, dipikul sing dhuwur, dipendem sing jero. Ewa dene mbokmu pakmu duwe salah. Mbokmu pakmu duwe dosa, dipendem rasah diketokke. Lho, ngono Mas Gunadi, saelek-eleke mbokmu pakmu dadi manten tanggapke gong iki jek kurang apa kowe. Lho. Bengi campur sari MC pilihan tuwekan dinggo de. Lah ning jaman nadar iki simen iki ya kondang-kondange marang. Ewa dene saiki sepuh ya kabeh iki ya bakal ngalami dadi sepuh. Lah cara mburiku iki 10 tahun dhisik ya jos. Lah ning 15 tahun kas sing sudi nanggap ya sapa? Lho wong ra ya nek urutane ngoten niku wau. Mula monggo saestu kula matur Mas, tenan. Saelek-eleke wong tuane dhewe iki ya mbok karo pake dhewe. Ewa dene duwe kurang ditutup. Coba niki moga-moga nggih tulodo awake dhewe. Ngene ya. Mung kon cedhak ngene kok ya angel. Dang. Ya, Dek. Teko ngendi mau? Thank you.
ngregeti awakku tanpa sumelang tan samar rikalane mrayatin ke aku makaryo taneling wektu nyatane den cah kang den tunggu cekat rengginas pakaryane wirangisen ora dadi-ati lenggah jatan kroso jenak obat jatan kroso kepenak mangkono pikire wong tua mikir putra kang kinanta gah sing saiki dadi pak dadi mbok dhisik ya tau dadi anak dieling-eling la ya pak entuk gaji 3 yuta sing wedok 3 yuta diklumpukke 6 yuta anake kuliah bayar semesteran kok 7 yuta ditak ya nggone mboke plung nggone pake plung jek utange enek ora de tenan ngono gun dirungokke gara-gara mantu kowe iki utange mbokmu tambah kita ya. Tambah apa dan sing disoting beras karo gula kae mau balekke ora rumangsamu kira-kira cara patang tahun bar mantu Gunadi nulah nyarutang mbok disurati rampung dereng wirungokke mantu ni wedok wi aku sosok gagas cah tenggak ya judek kok sing lanang nyawer sinden saya ketewu ki menengai dilem neh jadi undai saya kejadi satu jadi sing lanang nyawer sinden satu ki menengai bareng sing lanang nukok ke bakso mbok 15.000 kok nesu ira ya Allah de. Iki cah tenggak yo sangke lomane wong tenggak. Wah. Nek cah ngagel bedone de. Ngewangi leke nang omah. Lah ya to. Resik-resik diutangoni selawe karepe ya ben ki jagong mlumpuk nggone Pak Desa Imo. Ento pas selawe kok nggih nyawe 20 ira ya. Sangke lomane wong ira ya. Lah ya, tenan di. Bareng anake nyedak njaluk somwe dikoplok ira ya malah el. Niki tenan Mas, nggo ngeling-eling wong tuwa ki tenanan ki anak. Wa budullah wala tusriku bi sai'a wa bil walidaini ihsana. Wa budullah ngibadah kowe marang Allah diudi sing tenanan. Ya. Wala tusriku bi sai'a aja pisan-pisan nyekutokke Gusti Allah. Wa bil walidaini ihsana karo wong tuamu padha bagusa sira. Bagus. Ora usah dadak mbok gawake apa-apa, pakmu judhek kok malahan. Apa wong tuwa nek gawake panganan enak geger leh mangan. Sing dipikir ki bar panganan enak ki apa masalahe kok. Watekmu ndak ya ora apal. Lah ya. Esuk ngeteri soto bar ngisak ngeteri bakso, let telung dina nyileh sertifikat ngono enak ora, Dek? Anak buahe kemplohe ndak ya lali ya, Dek. Nembung iki yo mesti dikekin rapake po enak. Nggih ya. Ya witeke yo anake. Linali saya kadulu rinoso saya tambah karoso
eling labu bapa ibu arep balas angin tan kuwawa Mas, Mas Gunadi dik tutik anak bales budi ki sae. Ning yo eling-eling tenan, nek wong ndonga, wong tuwa ndongake anak, dungane wong tuwa nggih anak ki pirang-pirang. Oh, rumah tanggane tentrem ayem ndang dikeki keturutan ndang cekel gawe. Wong dungane wong tuwa ki demimil nggih anak. Ning jane dungane anak nggih wong tuwa ki mung siji. Jaluk no ngapura. Raya mau ngono tak deh. Moga-moga Gusti Allah ngekei ngapura. Mula ini ardi gawe dia nek ke kirim dungo. Jadi ya mau jaluk ke ngapura kuyere ya. Orang-orang nek pakmu jaluk kebon. Mula ini tenan deh. Zaman anak melumbok pak bandane wong tua anak melundaku. Omae pak mbok e anake melu ndaku. Ning bareng wis do omah-omah dhewe. Lah ya, agek juga dipelur ngene kok mbok e teko leh mbagekke are keset sik ora ya elok ya. Lah rumahane kebon sing mbok nggoni iki ndek e sapa? Iki mantu-mantu wedoke mbulak rungokne, Dok. Jadi omah jejer mbok e sing telu lunga sing siji ben cedhak iki karepe ya nggih rambatan. Enek ringke mboke pake sing diceluk anake. Lah iya to, kok malah enek mantu ngeneng mara tuwa ora cah tenggak wae enek ade. Ya cah tenggak. Lah nek kowe ngeneng mara tuamu iki rumangsane kebon sing mbok nggoni iki ndek iso. Ngono iki mantu tenggak wedok ya wani usul hari ranjaluk hari iki. Orang jaluk ya ngaleh. Ya utah neng kono kok ya. Lah niki to lah ya. Lah cah tenggak disindir po krasa. Lah ya ngerti sing ndek kebon mboke. Lah ya omahe mboke disingkirke neng isor barungan. Malah anake gawe omah tingkat neng ngarepan. Lah rumancane kebon sapa? Nunut rek neng ngarep lah cah tenggak po enak aduh. Lha niki nggih pengeling-eling. Nggih, muga-muga iso ngimbangi tresna ning wong tuwa. Heh, Dik Gunadi tresna karo Dik Tutik. Wa min ayatihi, iki lho ayate Gusti Allah. Syukuri samor ewadene kala mangsa pisah, aja pisan-pisan pisah dadi alasan dredah. Heh, ning tibake cedhak karo adoh ya durung jaminan saya rukun. Cedak sak dina padu ngono ya enak ya Dik ya. Enak ora win ngono kuwi. Oh enak tibake. Sing adoh malah rukun, rakatang telung sasi bali pisan, lho rong sasi bali pisan ning tibake malah sae. Ning nek wis disepakati etkon mantep leh omah-omah. Lho, imbang ana katresnanku. Sopo mau sing durung. Ya.
kaya wateke Werkudara. Yeni yo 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 wajida wajidahu. Dik Tuti putra saking Pak Jait Bu Kartini ditresnani ewadine mbok tembung mbok jaluk dikeke disyukuri alhamdulillah. Dadi wong sing iso dipercaya temenanan. Ngono Mas, mantu kok iso gawe seneng marang tuwa. Deh, mantu kok nguwongke marang tuwa. Ora nek wong anake wedok tok sing dikeke. Omah ki nek perlu pake pileh ngaleh kok. Dopone kok nggoni anake. Lah ya, pake mboke trimo nang mah pawon ngono ora ya elok ya, Dek ya. Ini jane matuk ya anake kok ke mah pawon kono. Lho niki wong giling-giling, wong tuwek ki wirang ya anak biasa. Lho isin ya anak dilakoni. Lho ning kadang-kadang awake dhewe dadi anak mung sak ngimbangi tresna ning wong tuwa ngene kok ya angel. Ngene dene bulan balen ya ben tenggak disindir awur ora krasa. Dan terus kendok barang aja ya. Mangka kang Mas katresnanku Al-Qur'an pengajian datang kutang among tansah anguti manise urip sangune mati. Rina wengi datang lali zikir eleng marang Gusti urip netepi janji pasrah sumarah garis ilahi. Setiamu luhuring pambudimu dadi sarana mulyane uripmu, mulyane uripmu. Nduk Tutik kowe nyekel sapi ngono wani ora, Nduk? Lah piye engko ngancani mboke makani rek ya iso ora engko. Dhe mantu ayu-ayu ngoyo-ngoyo kok kon ngoblek katul. Ngono Pak Desa Iwo dimulyakke mantune. Lah ya to. Ngene Budhe Surati engko bengi nek kamare Gunadi mak gludak menenge dhe. Ketoke anakmu lanang rasa men.
Banyu mbake dinyangi nek wong titutik ora ya. Nah. Mongko mulyane uripmu kudu diuji rinten lan jalu. Aja kenggo ing kewu dungah lan susah kudu dilakoni. Tentrem urip katuju bendere Trubowo kaya lek simin. Nah, tentrem urip katuju linimputan rasa tresno asih litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Ngono Mas Gunadi Dik Tuti nggih nek ngendikane Gusti Kanjeng Nabi entuk ayu entuk bagus monggo. Entuk sugih monggo, entuk ndhe pangkat monggo. Ning siji ngendikane Gusti Kanjeng Nabi, aja lali agamani. Wong urip tiba ya wong sawang sinawang. Lah ya, sing wedok ayu, sing lanang bagus, tanggane nyawange seneng. Lah ya, Mas, bujure ayu men temonjo men lehmu sunat dari deh. Mergo bojone ayu sing dilokke malah maten pentel seneng piye ayu aku ngoyo-ngoyo galak ira umum. Lah nek ra galak kok dadi lurah. Bu lurah napa galak, Bu? Lah niki wong liya nyawang ayune sing duwe nyawang galake ra ya kisro de. Tibae sing lanang bagus sing wedok ayu ku ya durung jaminan urip tentrem. Bareng petok sing wedok, "Mbak, bojone bagus mendang temonjo, kowe rung tau krungu?" Wong di bojo bagus sambat ngono krungu urung, Dik. Tekok wiwin kuwi. Tibae bojo ki nek bagus ki godane ya. Oke. Lho nek bojo ayu ngono anger kok ning kedukan kon tandur ngono ora ya ireng ya de ya. Lho nek tekan ngono ki ya wong ki ya sawang sinawang. Sing wedok sugih, sing lanang sugih. Mung arep manggon omah sing wedok wong tuane gengsi ki ya enek lho, Dik. Aja pisan-pisan maleh ka omah kene. Kowe iki anakku, bandane pakmu nek nggo nyukupi kowe turah. Aja melu bojomu. Lah terus piye, Dik? Iya enak. Sing lanang wong tenggak, sing wedok wong duyungan. Omah maning pati yang ni rak jela aja deh ya. Tapi yang mantuk kene hari dikira bela kene melu kono dikira bela. Sidai yo malang gawe omah nang lok kidul pom bensin kono kuwi. Lho sok-sok ki yo wong sugih ki nek mung kon ngalah ki sok-sok ki yo malah angel. Lah niki tenan dadi aja kok mbok sawang kowe enak sugih motor kari numpak omah kari nggoni lho wong iki yo dirasa kok nek gek beneran yo di para tua sugih ning kocapo agira beneran sithik ngono yo lha nek arep bali yo bali yo rene kowe yo mung gawa ngono Mas Lurah. Jenggot semuanya pamer ke. Iki pokoknya ngiras-ngirus ngunduh manten kok duyungan. Ngono Mas tenan ge. Tentrem urip katuju linimputan rasa tresno asih. Yoga nek dirantam diitung ora ya. Wit bodho sprene ngono ora ya urung pomah. Bali sedelo nyang neh, bali sedelo nang nyang. Kudu rak ya mlumpuk ya, Dik ya. Kuwi krungu mlumpuk mboten? Eh, sing ngomong sapa? Senengane kok ya. Leren ndange turu ngono ya mesti dadak yo. Alah.
Juragane yo malah melu-melu. Lah ya, niki Mas tenan. Ya moga-moga dadi tulodo sing sae. Manten dadi rukun, dadi bagus. Wah. Kalulut ngono rak ya nek gendenge nduk kae. Dah senenge duwe mantu. Anak lanang, anak wedok do rukun mlaku bareng wong tuwa nyawang. Remen mboten nggih? Mbahmu ki dhisik dimantokke kaya-kaya limang sasi rung rukun ki enek lho, Dik. Ngewangi nang sawah, ngewangi di blok galeng, tamping galeng, Daud. Lah ya to, panene pamer mikul rasa. Lah. Gak diloroi. Ki ya meso, gak ngaleh-ngaleh ra ya. Bareng bacot rukun ngamuk langsung anake 5 Dik. Yuk kalulut. Nah, wis gah. Sing bagus nek mung arep golek eleke wong sak elok-eloke wong iki tetep duwe elek lho mang goleki baguse mawon lho sak gedhe-gedhene iwak iki tetep enek eri iwake gedhe ning rine genah ya gedhe utawa kosok baline sak cilik-cilik iwak iki tetep enek daginge teri gitu aja diulek kayak kena ya sambel teri enak era umum deh. Lo niki nek tekan ngoten niku ayu ditompo sing bagus. Ayu bagus sugih pangkat ning nek didasari agama iso dadi dalan keberkahan. Yuk. Nah daripun menika menapa lah niki nembe diaturke mengke Terima kasih.
padet kahanane sumpet nang tora antane papan rupek sarto sumpet nyatane mesti bakal den rasake jane sepi nyenyet kahanane nglangut ra ono ramene among kewan gegirisi nyatane dadi kanca sak bendinane yen pengen padang akehno tahajute jembar tambah silaturahime yen pengen rame diwaca Al-Qur'ane ngracun kewan kan bisa dakoe nek iki ora wejangan nggih manten nggih wasiat kubur lah jane ya nggone ya peteng la ning witake ya tanggamu ngeterke ya rono kuwi marah ya de. Niki wis to papan rupek sarta sumpek. Lah ya tenang. Jane kahanane yo golek rame iki rame piye ya. Mula nek pengen padang kubur ayu do tahajud. Nggih, de cara kula jenengan wis di anak wis di putu wis wayahe maneges. Wis deh damen pari ngono ya deh ya wis bisan boyak ngono wis go bareng ngudi urip kamulyan dunya seneng wis ra kurang ayo golek kamulyan ning akhirat oh nek pengen rame ayo bareng malam Jumat tahlilan monggo yasinan monggo alah anggere melu kancane ngrungokke ngono ora ya matuk ya deh ya wis pokoke ndang menak ngono harus barang acik arep ngoyak sing diuyak ya apa ya ya jagungan karo sinden warung ya watuk ae ra ya arep temandang ya sok kapan lha bar watuk apa bablas kekuwi kok ya niki wala monggo sing ati wis wayahe teko kono kuwi cara urip nek tekan pangkur prayo sing ngono kuwi ya de ya ya nek jaman senom lho ya tenan di jaman nom-noman tenan jenenge tresno didom asmara dana sapa-sapa dikei tresno lah ning ra weruh nek wis pangkur ya alah arep jagonge untune krowok ngeses ae lah ya untuk krowok tang teng iso nyanyi tak roh wonge adeh. Lah iya jenis tua ya nek jek enom ngono ya elok tenan wong tenggae watase ledek ning gebang Sukodono nyang ge sing gonceke ya kemploh kuwi rek de ketah endi cahe mau lah yo malah ledek teko gebang ki ndelok nyang bareng pengajian ning kono ki gak nyang. Nek jenenge wong ini agek seneng ya ora kaya wong nek kocape ra seneng ya ora kaya wis go dituturo awake dhewe sinambane lah cara arek ngoyak warung ya kalah karo sing nom cara bawa ra warung ya sepedhot tek kok wis pokoke seneng ngarep ya wis nek mbah dhisik kok ki ngisor talang ya wis meneng ae kok ya wayahe ngon diteri ngono ya de ya arek maju nang ngarep lha mlaku wis keder kok ya wis niki moga-moga dadi tulodo nggih awake dhewe. Lho niki ana pitakone mungkar nakir kudu permatian jawabe
aja pedhot sak bendinane mestine maca tahlil den tindake. Moga-moga nggih pemut awake dhewe. Yes, pisan meleh nek pengen padhang ayu do tahajud salat bengi. Oh, tenan deh, nek pengen jembar diukehke silaturahim. Eleh, kancane jagong yo nyang, ngono wis rak yo menak ya deh ya. Potangan orang yo ben yo didhep-dhep yo tuku soto ngono kok yo warung yo mung 20 kok. Ora apa. Wis pokoke menak ya deh ya. 20.000 goneng girin warung yo ora cukup ya. Lah yo bareng tekan ngene Pak Desa Imo genah yo wedange jok. Jiku gedang kok loro. Lah monge 8 gedang 6 iku kono jiku loro. Aku kan jiku yo gak sida citae. Lah niki nyuwun Bapak Ibu monggo bismillah silaturahim nyambung tresno. Aja ning omahe sekali-kali roh warung ora yo matok deh. Apa nek sing warung mesti duwe dhuwit doan. Lah utang wedang 38 rung nyaur ku yo enek adeh. Lah are sok bar panen. Jadi lah iya utang kok lali ra cah tenggak kok enek adeh. Lho nek sing ngoten niku nggo bareng-bareng bismillah ya deh ya. Tenan nggih nek pengen padang salat bengi, nek pengen jembar kuburi sedekah pun di. Ora awake dhewe mlaku ben padhang benan. Sing nomor 3 napa? Kanggo awake dhewe nggih pengeling-eling. Luwih meneh napa? Nalikane do nindakake kebagusan diniati sing bener. Tutuping perkara ya tahlil la ilaha illallah. Berkah kagem temanten sarimbit keluarga ageng Pak Desa Imo Bu Surati luwih beripun dateng keluarga kita sami. Amin Allahumma. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina wal awalin wal akhiran kulli sahabati Rasulillahi asma'in. Allahumma gfirli wali walidayya warham huma kama rabbayani shaghira. Rabbana hab lana min ajwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu laka wa baraka alaika. Wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanar rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya lepat kirang nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Astaghfirullahaladzim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atiku lega jare.
Pakde saimo terus ndredeg. Lha ora ndredeg ya piye yang jenenge lek gubuk-lumbuk kanggo Maharjo kanggo ngunduh temanten diragati ngoyo-ngoyo terus napa niku dadak balik ke sumbangan. Mboten sah kuwatir nek mung perkara balik ke sumbangan iku wong sumbangan dibalekke ya kenek ora ya kenek wong sumbangan iku. Lah nek potangan kuwi potangan iku wajibe dibalekke. Nek sumbangan wis disumbangke kok. Sing nyumbange ya ikhlas to niki. Nah. Dalu kalenggan nengge keparingipun panjenengan Bapa Saimo sekeluarga tasih kepareng anggelar kabudayan karawitan sinularas gong cremo sribit Sidoarjo Sragen niki bose ya kepareng lenggah Mas Pri rinenggo ngendikanipun kala wau siang pokoke Pak Desaimo mantu ki digoleki sinden rondo kabeh.